Salah singipun padukuan jetis. Padukuanipun jetis. Ojo matur semangat selalu nggih. Wonten iki gurunipun Pak Dukun setunggalkan piyambaknya. Salah singipun padukuan sawangan. Monggo Pak Dukun sawangan. Mereka para Pak Dukun semoga gabung wonten padukuanipun piyambak-piyambak. Padukuan sawangan. Monggo Pak Sudiyo kalian rencah-rencah. Pak Ketua Pokja LPMK. Pak telon ke. Tak sampunipun padukuan sawangan kalajengaken padukuan pura. Kairing gending menapa Pak bubaran nggih? Pepadu gayeng nggih. Matur nuwun Bapak-bapak saking padukuan pura. Kalajengaken padukuan Puluhan Kidul. Persiapan majeng padukuan Puluhan Lor. Kasambung padukuan Pedak. Puluhan Kidul. Buduko. Matur nuwun. Bapak-bapakipun pundi Bu? Monggo wonten griya. Oh nggih. Kalajengaken Puluhan Lor. Padukuan Lor, padukuan pangarsani Bapak Duko. Monggo, matur nuwun. Kalajengaken padukuan Pedak. Dipun perwakani Buduko Pedak. Buduko, ayo dhewe. Sampunipun padukuan Pedak, padukuan Gunung Sareng Kidul. Semangat Pak Duko. Matur nuwun. Sasampunipun Gunung Sareng Kidul kalajengaken padukuan Gunung Sareng Lor. Mas Nano. Kalajengaken padukuan Tengahan. Kasambet padukuan Lopati. Monggo Pak Duko gabung kalian padukuanipun piyambak-piyambak. Pak Duko Lopati. Menika padukuan Tengahan ingkang ijo-ijo nggih, Mas. Kalajengaken padukuan Lopati. Oh Tengahan ingkang dina bapakipun pundi Bu? Oh mama wonten griya nggih mama. Kalajengaken padukuan Lopati. Oh Celan rumiyin nggih Celan. Nggih Celan padukuan Celan. Menika tokoh-tokoh masyarakat wonten Pak Runtiman, Pak Tangkap. Kalajengaken padukuan Cagunan. Luar biasa, semangat selalu Bapak Ibu. Kalajengaken padukuan Mangiran. Sapuangin. Pundi Sapuangin? Salajengipun menika Cagunan Pak Duko wingking kiyambak. Mangiran Pak Duko. Semangat selalu. Menika padukuanipun Mbak Soimah. Padukuanipun Pak Carik. Bibar menika padukuan Sapuangin. Bapak Ibu kompak saya. Nah.
dicoret kakane. SD Negeri Mangiran, SD Negeri Gunung Saren. Menika SD pundi Bu? SD Negeri Mangiran. Mana suaranya? Luar biasa nggih, matur nuwun. Kalajengaken SD Negeri Gunung Saren. Monggo SD Negeri Mangiran lambaikan tangan buat para tamu undangan. Pak Kepala Sekolah. SD Negeri Gunung Saren, semangat lambaikan tangan pada tamu undangan. SD Muhammadiyah Bendo, SD Negeri 2 Serandaan. Semangat selalu ibu-ibu, bapak-bapak SD Negeri 2 Serandaan. Lambaikan tangan Bapak Kepala Sekolah, kakak seperguruan. SD Negeri 1 Serandaan. Adik-adik siswa-siswi ledandan jampi rondo, lambaikan tangan kepada Bapak Wakil Bupati, Bapak Penewu, Bapak Kapolsek. Terima kasih, matur nuwun. Lajeng SD Negeri Proketen. Monggo Bu Kepala Sekolah. Lambaikan tangan kepada tamu undangan yang berada di panggung. SD Muhammadiyah Bendro. Terima kasih matur nuwun Bapak Ibu, partisipasi nipun. Lambaikan tangan kepada tamu undangan. Salajengipun SD Muhammadiyah Gerso. Assalamualaikum. Lambaikan tangan kepada tamu undangan, Bapak Wakil Bupati, Penewu, Bapak Kepala Dinas Kebudayaan utawi Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul. SD Al Aisyar. Leres nggih. Assalamualaikum. SD IT Al Aisyar. Ugi nderek wonten ing sonten punika. SD Negeri Godegan. Lambaikan tangan Bapak Ibu, selamat tamu undangan. Wah, seragam iki nyanyari. Bebet karo tapi nyanyari. Salajengipun SMP Negeri 1 Serandaan. Lambaikan tangan kepada seluruh tamu undangan, Pak Wakil Bupati, Kundo Kabudayaan, Penewu Serandaan. Salajengipun SMA Negeri Serandaan. Kidul lapangan. Iki Bapak Ibu guru apa muridnya? Oh, muridnya ya. Bapak Ibu guru di wonten wingking. Monggo lambaikan tangan kepada Pak Wakil Bupati. Ganteng-ganteng, ayu-ayu. Salajengipun saking SMK Ar-Rahman, Pondok Pesantren Ar-Rahman. Assalamualaikum. Luar biasa. Dan terakhir kelompok kesenian. Sampun wonten wingking nggih. Mekaten wau menggah kiraping para pandherek upacara agung lan salajengipun Bapak Wakil Bupati ingkang minulya sagung para tamu lan sedaya warga masyarakat ingkang kepareng rawuh wonten ing papan punika. Saos atur bilih lampahing upacara agung pengetan ingkang kaping 7 9 Hatenging Praja Kalurahan Trimurti sampun paripurna. Pinangka sulit sarila saking panawung ridho kawula ngaturaken
Agunging panuwun dumateng Bapak Wakil Bupati Bantul nun inggih Kanjeng Raden Tumenggung Margo Hadinegoro dalasan sagung para tamu ingkang sampun kepareng nyilirani rawuh saha paring panjurung donga satemah adicara punika kalampahan kanthi rancak nir ing sambikala. Boten kesupen sumangga sagung para tamu dalasan para warga masyarakat hanyeng kuyung ugi anglarisi wontenipun basar UMKM ingkang kagelar wonten ing ngajeng punika kalian gelar budaya Kalurahan Trimurti ingkang dipun adani salaminipun 3 dinten 3 dalu kawiwitan dinten punika Rabu 21 Oktober 2000 selangkung dumugi dinten Jumat tanggal 21 Oktober 2000 selangkung lan pinangka puncaking adicara